Enak lek. Harga enak. Sing mau. Sing sing mau iki. Sing mau. Gak teko nggon ati ngono ge. Liwat to. Mantep ati, Mbah. Lah yo ngono. Iya, panganane pisang lah iya. Panganane pisang lho. Pisang lho, pisang. Pindek meneh to. Pindingane gak sedhum no toko lho. Wis mentok sampe ora sesek. Lah wis dadi lho iki. Pindingane wis sak dhuwur gedhi. Eh, rokok coklat ke lho, gambane 5 meter. Rokok coklat kae. Balung tinggi enak-enak iso gelin ya. Kayak payamis ya balung. Aku yang duwe sungu pidang ae dhek. Blakran tak digo pupa kano didoli yo. Didoli? Heeh. Masa payu ngono iki? Payu. Pupa pidang. Elah siomu eh. Sing sak muni godi ta. Siome panuler. Sak muni iki dadi pupa molu ya. Sak muni. Iki dikom se. Oh dikom le. Ora digrasi kagas. Ora dikom le, maksudnya kagas. Ini nanti kom.